Sugeng rawuh Ibu Entri kalian Bapak Katon nggih. Niki kasem kuyung sound system entry. Kalian lighting nggih. Ciri kasih. Entry Cek production. omongan inti lu gue mesti nganggone abang. Nganggone apa? Mergo napa? Dah yo nganggone tetap abang. Tetap abang. Pertandake aku bangga bahwasanya malam ini audio sound systemku dipercaya melok yang kuyung acara bengi iki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, aku jasane Bu Entri, jasane Bu Entri terus Mas Gatot ono aku luwung mulih. Mulih. Tenan. Abang mula ki ya melok abang. Mengke Bu Entri katuran Iya. Sapa? Bu Entri. Jaluk ya apa? Lah kono rene golek-golek kok jaluki lho. Boten anu ngeten lho, menyumbangkan suara emasnya. Nyumbang ya dhuwit, nyumbang kok swara. Maksud iki melok nyanyi ngono, Mas kok Melok nyanyi piye ora dijak kok nyanyi. Ku sing duwe son. Lho sing duwe Ojo banter-banter. ora banter ya sone kon mateni. Repot. Repot ditep kancane. Oh, untuk rosan. Iya. Dan pokoknya karo Mas Gareng karo Mbak Ris sepel tenan. Iki Sapa? awakmu. Alah aku asline gak loroan karo iki. Lah kok iso? Dah lah. Ora nggonmu mantu aku ora buah makan kowe ora ngloroi aku. Lah iya. Ya ta? Lah ora ngundangi, undangan kok difoto. Lah aku dhuwitku ya tak foto to Ya kok. aja buah. Heeh. Ya tahu. Nggih, alhamdulillah. Mari ini Mas Gareng. Nggih. Monggo dipunatur selendang buri Oh, kang sik, aturaken menika. jarine panjang acarane. Sabar sik. Iya, mangkone sik iki diaturke dhisik sitok engko gegojekan meneh. Sing sapa? Sing Yo, ndi? ya awakmu. Sing dene wakeh. Yo, Iki loro telu papat. ditanjakne Ayo, dhisik. ayo. 5 6 7. Sidenmu 7. Pitu. Loro telu papat 5 6 7. Dinggo mulai bayaran kok ora? Sapa? Sindene akeh ra. Yo bayaran. Selorejo daya. Ya. Ya apa nek sing keparang rawuh ki jan pokoke luar biasa. Luar biasa. Pak Jumadi Lurah. Jumadi Lurah. Tenan ae. Urung Mbah Lurah sepuh nggih wonten. Kok diaturi minggah. Ose Mbah Lurah sepuh enten. Nggih. Masang Bapak Suyanto itu Kang Gambyong. Jogobaya. Jogobaya, Pak Jogobaya. Masang teko kabeh. Ning nek Mbah Wo niki terus terang kula mireng kabar terusé giring. Nggih napa mboten Pak Bu? Mbah Wo Karni. Mugi-mugi kalau dan samangke sareng-sareng yang nyebut dedengkong ingkang maha kawasa ingkang maha welas wase Bapak kami to tekasun anggenipun nandang giring enggal binaringan seger kewarasan Allahumma. Amin. Ngono. Pokoke lho iya to Dik. Pituture apik ya, Mas. Oh, ora terima apik. Heeh. Pekli. Pekli, Apik apik sekali. Ngomong sama kudu duga-duga digawe hati-hati aja mesti keri sing kemarin rawuh ki tenan ngono bapak para sepuh ku aja tenan. Kene iki daerah Islami religius sak nggon-nggon masjid sak nggon-nggon wis halu. Janilat melonyo tenan kok. Ini ya iso ireng. Iki nek lintahe po. Racun po iki. Lai bobo. Apa iso ilat tok lunyu nek Apa kaya tahu kepleset? kaya wedok ae. Sapa? Lah aku asline wedok. Lah iya. Nggih. Aku iso didongake masyarakat ingkang sami keperang rawuh lho ya paling ora ya tunggu bareng acarane tasakuran poneh ki wedaan lho. Heeh. Inggih, langkung-langkung kasenggal utaminipun panjenenganipun Bapak almarhum Bapak Atmo Gimin bin Kartosiman. Mugi-mugi pikantuk swargane Gusti kang Maha Kawasa welas wase khusus rumah Islam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pituture jan apik tenan ya, Mas. Ya paling ora ya wong seni ya donga iki ya gitu ya sok kalau mau gending sok ya pantun ya oleh. Ya oleh. Nan daerah kene iki poneh cedhak Pategalan sawah ya ono. Ya. Dadi padian ki cedhak-cedhak kene wae sing kira-kira para-para sing kepengin mau iso nampa iso ngrungokno. Iso ngrungokno. Lah iki lho amin sing penting iki. Amin Wong pokoke. wong tua ki pituture apik ya, Mas. Amin masuk teko. Biasane karo Nur. Mas Nur ana iki. Menyang sawah nandur nanas. Menyang sawah Tegese. kandunana. Wong sak dayah muga tansah seger waras. Amin. Nggih, sik to. Nanas kok ndayah piye to? S lho kok H to. Rungokke to. Heeh. Menyang sawah Menyang sawah, nandur nanas. nandur nanas. Wong sak dayah Wong sak ndaya. seger waras. Amin. Amin. Tanah yo ben dibaleni neh kok. Kok iso senenganmu bebaleni lho. Lah iya, wong bareng bayare larang kok yo kok pisan. Ben gak tak baleni no. Aku rumah saku menyang sawah Menyang sawah, tuku gak sangu bubur. gak sanggup bubur. Wong sak dayah Wong sak ndaya, kok tansah panjang umur. tansah panjang